Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qalatil malaikatu, ing dalem nalikane dawuh sapa al malaikatu malaikat, ay Jibril, tegese Jibril. Dawuh ngaten, ya Maryam, hi Maryam, inna wa satamna Allah iku istofaki, iku milih sapa Allah ki ing sira wadon. Ay ikhtaroki. Tegese milih sapa Allah ki ing sira. Wa tahharaki, lan nyucekno sapa Allah ki ing sira. Wastofaki, lan milih sapa Allah ki ing sira, ala nisa'il alamin, ngalahno ing atase wong wedok saalam kabeh. Ahli zaman iki, tegese ahli zaman ne sira. Ya Maryamu, he Maryam. Uqnuti, ta'ato sira, li rabbiki, maring pangeran ira. Wasjudi, lan sujudo sira, warka'i, lan ruku sira, ma'ar raki'in, semertane wong sing ruku-ruku kabeh. Sholli, tegese salat sira, ma'al musallin, sertane sing salat-salat kabeh. Dzalika, utawi mengkono-mengkono mazkur, dzalikal mazkur min amri Zakaria wa Maryam. Utawi mengkono-mengkono kang den sebut min amri Zakaria, saking urusane Zakaria, perihal, cara bahasa saya Indonesia, perihal Zakaria wa Maryam. Iku min amba'il ghaib, iku setengah saking hikayah-hikayah ghaib. Akhirnya hikayah sing Nabi Muhammad boten nyekseni. Nuhihi, kang maringi wahyu ingsun. Hi ing ma ilaika, maring sira. Nuhihi, kang maringi wahyu sapa ingsun hi ing ma ilaika, maring sira. Wa ma kunta ladaihim wa ma kuntum wa ma kunta terus jenenge. Wae sampean ora kate, Bu. Sini kunta to nih. Wa ma kunta hafal Quran dene murid Banawi. Murid Banawi kacau. Itu di sini tuh kacau semua. Yang dari kitab ya ada apal alfiyah, yang dari Quran ya ada apal Quran, kan repot kan. Eman ngalim gua, aku ya apal Quran apal alfiyah ya. Artinya terus gak mutu ya. Jadi ini mulanya jadi kayak, terus kayak obral tepak-tepakan. Dzalika, utawi mengkono-mengkono mazkur iku min amba'il ghaib, iku setengah saking pira-pira hikayat ghaib. Nuhi, kang maring wahyu ingsun ing ma ilaika, maring sira. Wa ma kunta, lan ora ana sira, ladaihim, ana ing sandinge wong akeh, sandinge ahli ahli Palestin. Idz yulquna, ing dalem rumangsane nungibakno sapa wong wong Palestin aqlamahum, ing pira-pira kalame ya wow, warga-warga Palestina, keluargane Nabi Zakaria, Nabi apa, Nabi Maryam Maryam ayyuhum, ing dine utawa wong akeh, yakfulu, nanggung sapa ayyuhum Maryam ing Maryam. Itu bolak-balik ini kula cerita ya. Jadi ayat niki madaniyah. Karena ayat madaniyah itu dulu itu ya, Rasulullah itu adu gengsi sama wong Yahudi. Jadi jenengan nak ngalim nu ngerti. Jadi wong Yahudi itu wongnya pinter-pinter, nganti saat ini wongnya pinter-pinter. Sebenarnya ngetes karo mantu. Dimulai sama nak mengke ngaji hadis Bukhari cek Muslim. Tak sering wonten nih balik. Mat, aku percaya ke Nabi tak. Sa'altuka an khamsin la ya'lamuhunna illal anbiya. Aku takok perkara lima sing ora roh kecuali Nabi. Sehingga yang menjadi kebutuhan Nabi pokok saat itu juga hikayah-hikayah tentang Nabi-Nabi dahulu. Persisnya Isa itu apa, Zakaria itu apa. Mereka Nabi Muhammad sering ditanyai orang Yahudi dan orang Yahudi itu dalam rangka ngetes Muhammad untuk wahyu tenan ta ora. Jadi bingung. Sampai wong Jawa lah tak takoki piye critane Tunggul Ametung, ora roh sampean. Jadi sampean nak Nabi ning Yogyakarta ditakoki sultan pertama itu piye ceritane, kan yo pusing. Lah, Nabi Muhammad yang ngoten. Mulane kula nu gumun ya, sama sistem pendidikan di Indonesia kan mantap, khususnya pesantren. Kiai ku nak ora pati ngalim utawa yo ngalim. Itu kan yang lebih ditekankan itu unsur-unsur kayak qona'ah, tawakal. Tapi sisi-sisi ilmiah kados sejarah, kados itu buatin Romanto. Padahal sampai nak ngaji Quran gitu, terutama ayat-ayat Madaniyah, kan kelihatan sekali gitu, tema-tema ilmiah kados niki. Persis Zakaria ku piye, Isa ku piye, karena memang yang dihadapi Nabi itu juga non Muslim gitu loh. Kalau urusannya Nabi apa banyak tawakal, tapi urusannya Nabi wong Yahudi kan adu ilmu, paham nggak, Romanto? Sama. Urusannya Kang Romanto mbek pangeran tawakal, tapi nak urusannya ambek mitra dagang nih, ambek lawan nih, kan adu greget ya. Itu yang nggak disadari umat Islam saya, paham nggak, Romanto? Ini yang termasuk hilang. Jadi sajane wong urip itu kan gitu ya, ada unsur internal yaitu kita urusan dengan Allah, dengan kelompok sendiri, ada unsur eksternal. Unsur lawan. Misalnya sampai pemimpin wong sing ora salat, pemenang nganti kafir. Sampai perebutan pemimpin, cek pemimpin kultural, cek politik, cek pemimpin apa, sampai kecekel wong misalnya Romanto, itu eksternal. Dan Dulu Nabi itu kayak itu. Dasar orang Yahudi tak apa aneh-aneh. Mat persisnya Isa piye? Ini. Persisnya Zakaria piye? Termasuk itu Quran wa yasalunaka an dzil qarnain. Ya ora sing takok yang Yahudi. Paham ya? Lah iki mulane apa terus ya setengah-setengah ngudat-ngudat. Kabeh iku cerita gaib, mat kowe iku roh mergo tak wahyoni. Ya. Jadi dzalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Sing rohmu krana tak wahyuni. Bukti nak tafsiran kula ini bener terusane ayat wa ma kunta ladaihim id yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Mar. Kowe ora gak nyekseni lho, Mak. Zaman terjadine apa undian iku artinya ki agak roh dhewe kejadian-kejadian iki. Iku jenenge wa ma kunta ladaihim. Jadi mulai riyen ngoten lho. Jadi memang iku Pak Armanto, sistem-sistem pendidikan model di pondok yang terlalu nggak ilmiah, aku pancen tak jane salah. Jane Quran mboten ngoten. Jadi riyen ku wong Yahudi ku cerita Nabi Musa, Nabi yang diakui orang Yahudi itu Nabi Musa. Nabi Muhammad tuh tahu detail cerita Nabi Musa sampai versi Nabi Musa roh betise anak Nabi sinten Su'aib. Jadi adu detail sampai akhirnya korbanin Nabi Musa roh betis sampai diceritakan. Gara-gara adu apa? Adu detail, adu hikayah detail. Jadi aku sampai qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khaira man ista'jartal qawiyyul amin. Jadi ketika Nabi Zakaria, Nabi Musa dikejar-kejar anak minggat teng Madian. Terus ketemu Nabi sinten? Su'aib Pak. Ketika sebelum ketemu Nabi Su'aib, ketemu putrine loro. Pas ngangsu ning sumur. Nah, ketemu putrine loro berhubung antri antri ngambil air ambek Nabi Musa. Nabi Musa itu pokok santri ora intine iku berhubung cah wedok ditulung. Ya biar ora. Intine akhirnya Nabi Musa itu nulung cah wedok loro iku. Bar nulung sing cah wedok loro iku carane ape matur nuwun diaturi pinarak. Nah, Nabi Musa mesti ora wong kono kan gak roh dalane. Akhirnya sing cah wedok iku kan mlakune kok ngarep. Nabi Musa ora betis ora apa, walhasil kecoba. Dari Nabi Musa, lu mlaku ning mburi kowe, mari fitnah. Intine terus kan mlaku mburine. Mulane kabeh ulama tafsir iku ijma ketika wis disambut Nabi Syuaib niku ora jarene putrine, banyak Nabi Musa ya barek. Pak, sekalian dikontrak mawon dari tukang angon wedhus. Nabi Musa gempel mrene iku posisi apa pelarian, paham karo Manto? Nabi Musa iku dikejar-kejar Fir'aun lari ning Madian. Bareng ning wilayah Madian ketemu cah wedok loro terus ditulung. Nah, kan ditulung terus sampai dihormat. Ini wow, intinya terus ketika dilaporan Nabi Syuaib cerita ngeten-ngeten terus putrine muji jenengan sewa mawon. Mergo inna khaira man istajartal qawiyyul amin. Wong sing jenengan sewa ya kuat ya dipercaya. Nah, dipercaya kabeh ulama tafsir iku ijma. Cah wedok iku roh amine. Mergo mestine cah lanang rak seneng lek mlaku gurine cah wedok sing ayu loro, iso ndelok. Tapi Nabi Musa ngajen jeneng Nabi, mo kon cah wedoke kok mbok guri. Iku juz piro? Inna khaira juz pinten? Jadi ora karo to, santrine bana air apal Quran niku. Qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khaira man istajartal qawiyyul amin. Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani tsamaniya hijaj fa in atmamta asyran fa min indik. Juz'e nak juz'e 20 juz'e. Wa ma uridu an asyukka alaik satajiduni insyaallah minasabirin. Ngaji markai markai. Kabeh ora roh. Kabeh ilmu kok asing, repot ngawit ini. Nah suratnya surat ini pokoknya sing jelas juz'e juz 20. Tapi enak nih nomor emon sami kok. Nggih, ini nomornya nggih kula 322. 322 Bud. Oke, mun ketemu karo men. 200 322 300 ning loro. Mun, kembang nggih. Qalas inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita. Lanange قالت ngucap sapa itu إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا, bapak kula ngundang jenengan supaya membalas budi nopo sing jenengan nate nyirami kula maksudnya. فأجابها منكرا في نفسه أخذ الأجرة كأنها قصدت المكافأة. Jadi putri Nabi Syuaib dia niat mukafaah ممن كان ممن يريدها. فمشت بين يديه, فمشت mongko mlaku sapa bintu Syuaib بين يديه. Mlakune ning ngarepe فجعلت الريح تضرب ثوبها فتكشف ساقيها. Mulai dhisik ya ono karo maca cerita-cerita pelik. Walhasil kena angin terus roh sikile Nabi. Dadi mulai dhisik فجعلت الريح تضرب ثوبها فتكشف ساقيها. فقال لها امشي خلفي. ودليني على الطريق, wis mlaku mburiku, tapi nak pas kesasar dudono. Pokoke intine ora manfaat kesempatan intine mulane apik kan Nabi. Lah, inti ilmiah dari itu tadi, Bud, ya. Jadi Nabi Muhammad zaman teng Medina itu semua komunitas itu Yahudi. Lah, wong Yahudi ngetese Nabi mulai ilmu sejarah, ilmu hasil nubuah. Mulai ini mulai Nabi Isa piye, Nabi Zakaria piye, Nabi Musa piye, Zulkarnain piye. Karena itu foto semenjak dulu sampai sekarang yang namanya mitos itu ono. Jadi persisnya Nyi Roro Kidul piye, Sultan itu piye, Wali Songo persisnya piye, Siti Jenar persisnya piye. Nah, seorang tokoh itu mesti diuji oleh lawan-lawannya. Ya, kados versi Siti Jenar macam-macam baru mantap, versi kampus koyo ngono, versi santri, versi kiai. Kali Joko nggih ngoten. Kali Joko itu ono sing versi tirakat pirang tahun sampai tongkat itu jadi wit. Sing versi kiai fakir protes. Lah, Jumatane ning ndi? Keberatan ya tirakat model ngono terus mboten apa? Salat. Sing kiai-kiai kuwi nek tetep ae ngomong nak wis serius salate nang Mekah bar, dadi repot ngono. Lah, sing versi fakih keberatan ya ana tirakat ngono mesti dia konsekuen mboten apa? Salat ora Jumatan. Nah, mulai riyen nggih ngoten, jadi polemik-polemik tentang cerita niku mesti jadi pertanyaan Nabi, gitu. Pertanyaan. Itu sampai tunda-tunda Pangeran وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت lan ono ora ono sira Muhammad لديهم ono ing وما كنت lan ora ono sira Muhammad لديهم ono ing ngarepe ya wong Palestina, keluargane Zakaria, keluargane Isa إذ يختصمون nalikane padha rebutan sapa wong akeh. إذ قالت nalikane dawuh sapa الملائكة malaikat يا مريم he Maryam إن الله satemene Allah يبشرك iku ngekek tafsir sapa wa ing sira بكلمة kelan kalimat منه saking apa apa ngekeki tafsir kelan kalimate اسمه kang te arane ya walad iku Al-Masih Isa ibn Maryam وجيها hale wong duweni pangkat أي ذا جاه sing duwe pangkat في الدنيا ing dalem dunya بالنبوة والآخرة lan akhirat من المقربين lan setengah saking wong sing parek Allah. ويكلم lan iso ngomongi sapa Isa. Iso kamane Isa الناس ing manusa في المهد ing dalam piung, ing dalam napa? Gendongan. Ing dalam gendongan. وكهلا lan ing dalam tuwa. ومن الصالحين. Sampeyan takok, ah wis tuwa iso omong, cangkemmu ngene keliru. Cara ngono bolak-balik, wae tak warai mikir cara Pangeran. Jadi sampean tuwa ora mesti iso omong cara Pangeran, paling bisu apa Bu? Gue diparingi darah tinggi terus akhirnya wong ha. Nah, ini manusia kurang ajar. Ini mau bolak-balik bener Imam Sanusi. Gara-gara ربط العادات على الوصف, kita ini kan nggak pernah janggal nak wong tua iso omong, paham Armanto? Padahal cara Pangeran padha wae. Cara Pangeran, cah cilik iso omong ya peristiwa. Wong tua iso omong cara Pangeran ya peristiwa, karena bagi Allah, wong tua iso omong cara Allah tetep ae kangelan. Yo gawe carane omong, memorine sambung, sarape sambung, ilate gak pelat, ilate gak bisu, paham betul? Jadi bagi Allah semuanya sama-sama peristiwa. Apa nak tua iso omong terus gak prestasi? Kan Allah itu prestasi. Artinya itu butuh detail, butuh detail. Ya, butuh detail lah, artinya pembuatannya butuh detail. Nyatanya wong bisu dokter nambani bingung tenan. Lah, nak wis tuwek sebab ngomong berarti sekali tuwek mesti iso omong. Ya ora mesti. Untuk bisu ya akeh. Dokter kok nambani ya bingung. Ini saraf disimpen kan di bisu. Jebule bisu ora krana lisane tok. Ya, mulai saat ini kados tiang darah tinggi non sami nggak bisa omong, ngowah-ngowah wong stroke kamar mandi. Jadi ada kula bolak-balik, itu cara Allah sampean tuwek iso omong iku ora kok terus wong tuwek ora iso omong biasa, cara apa tetep peristiwa karena memang gawene ora gampang. Jajal lah sampean nek stroke utawa bisu ngawiti omong gak uangil. Paham ya? Jadi ora iso bantah في المهد وكهلا itu ora iso kok. ومن الصالحين lan setengah sing soleh-soleh kabeh. قالت dawuh sapa Maryam رب أنى يكون لي ولد. أنى hale kaya apa يكون ana iku لي kedhe ingsun apa ولد anak. Kula ku gadah anak to ولم يمسسني بشر lan ora gepok ingsun sapa بشر sapa manusa. قال dawuh sapa wa الأمر كذلك. Ya sepanjang ngono. Ini kok كذلك? Ini كذلك kita tengoran iki nggih. الأمر ini kasus nanti. Ya jalannya sampai كذلك. Apalannya sampai apa? كذلك ya, kita beda tuh nih. Repot ya. Ini cetakan di markai. Ben-ben beneran kudus di kasus. Kok agak jadi salah. Lho, apalannya sampai nu? كذلك apa كذلك? Mboten anak Maryam كذلك. Ki ya mesti ki. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن كذلك mesti كذلك. Temen tulis mau ayat mungkin jelas nang omah. Nah, mriki niku ayate nomor قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Nah, كذلك ini kalau mantap كذلك sampean mungkin golek teng Quran jenengan to mesti كذلك. Ayat ini ku قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. 47 teman. Mau golek ide ini bareng. كذلك ta? Wae Harman harga apa? كذلك semua. Wae sampean kok. كذلك, oh bener. Cetakan mana? Dari kan. Dari ka, ini كذلك. Sawi tadi. Hah? Sawi yang ini. كذلك? Ya bener كذلك ini. Markai ngono lho. Ngarepe ngarokati ben gampang. Jebule salah salah. Nanti kadang wong niat ngamal iku ngono iku. Kadang niat kiai iku nunjukno manusa. Salah sesatno, ora mesti. Ya ora apa-apa, ini nurut biasa, tidak apa-apa, itu biasa. Pengiran dimaklumi, tiga gampang. Nggak usah. قال كذلك yes mengkono, كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى nalikane mutusna sapa wa ta'ala أمرا ing urusan فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب. Nah ini bener yen qiraah بالنون والياء. Sebagian qiraah iku ونعلمه الكتاب, sebagian qiraah ويعلمه الكتاب. Lan murang sapa wa ing Isa الكتاب ing kitab والحكمة lan hikmah والتوراة lan Taurat والإنجيل lan Injil. ورسولا dadi rasul إلى بني إسرائيل maring Bani Israil. أني sak temene ingsun قد جئتكم temen-temen teko ingsun كم sira kabeh بآية lan ayat من ربكم saking pengiran ira kabeh. أني sak temene ingsun أخلق iso gawe sapa ingsun أي أصور sing gambar sapa ingsun. لكم maring sira kabeh من الطين saking lemah كهيئة الطير. Aku iso gambar bentuk patung watu, patung lemah berbentuk burung. Nah, Nabi ya lucu-lucu, mujizat ya dolan. Gawe manuk-manukan ke lemah terus disebut urip. Dia nanya Nabi paling keren Nabi Muhammad. Nabi Isa lucu. Oh mukjizat. Gitu lah dan manuk-manukan. Kalau tadi takut, itu roh sebabnya Nabi Muhammad kok Sayyidul Anbiya. Apa Gus? Ya, Nabi Isa mukjizat itu lucu dolanan. Bener kalah. Kayak patung lemah. Patung burung, wow, disebut terbang. Kan dolanan. Malah hebat Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad karman, maksudnya drijine metu banyu kan kena diombe karman jelas kan. Manfaat tenan kan. Wow, nah, patung. Lalu kalah keren Nabi Muhammad. Mari mukjizat. Ya lucu. Lalu kalah keren. أني sak temene ingsun أخلق. Iku gawe sapa ingsun, أصور sing gambar sapa ingsun لكم maring sira kabeh من الطين saking lemah. كهيئة الطير kaya dene bentuke manuk. مثل صورته dise kaya bentuke manuk. فأنفخ mongko nyebul ingsun فيه ing dalem طين. فيكون طيرا. Berarti sebul iku dadi manuk. Tapi ben gak lali tauhidnya tetep dibaleni بإذن الله lan izine. Mungkin acara Allah disengaja, jadi ngendikan ini disengaja, jadi ben gak ono kultus. Maksudnya Isa-isa ngono iku ya بإذن الله dibaleni. وأبرئ lan iso marekno ingsun الأكمه ing wong sing picek. والأبرص lan wong sing abros judam penyakit sing wis kados judam kados penyakit belang ngoten. وأحيي lan iso nguripno ingsun الموتى wong mati ya بإذن الله. Dibaleni malih بإذن الله. Aku iso nyebul, iso ngobati, iso nguripno wong mati بإذن الله. وأنبئكم lan cerita ingsun كم ing sira kabeh بما kelawan perkara تأكلون kang mangan sira kabeh lan perkara تدخرون kang nyimpen sira kabeh. Aku iku iso nyritakno apa sing mbok pangan lan sing mbok simpen ning omah fi buyutikum dalem omah-omah ira kabeh. Inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Inna fi dzalika sak temene mengkono-kono kabeh kula ayatan iki ayat lakum kedhi sira kabeh in kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iman kabeh. Wa musaddiqan hale bener lima mare perkara baina yadayya kang sedurunge ingsun. Bayan minat Taurat sanging Taurat. Dadi aku teko iku bener Taurat. Wa li uhilla lan supaya ngalalno ingsun lakum maring sira kabeh ba'dal ladzi sebagian perkara. Hurrima kang tau diharam napa ladzi alaikum ing atase sira kabeh. Lan aku iku teko nggawa syariat sing nasakh. Termasuk nasakh iku ngalalno barang sing tau diharamno. Iku minas samaki sanging manuk. Minas samaki sanging iwak wat thairi lan manuk. Jadi zaman Nabi Musa itu gara-gara tukang ngakali kan nanti diharamno manuk itu kalian iwak tau diharamno zaman syariat Nabi Musa. Ketika syariat Nabi Isa dirubah jadi halal malih. Wa ji'tukum lan teko ingsun kum ing sira kabeh bi ayatin lan ayat min rabbikum sing pangeran ira kabeh fattaqullah. Mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa athi'un. Inna wa satemna wa rabbi pangeran ingsun wa rabbukum lan pangeran ira kabeh fa'budu mongko nyembah sira kabeh ing Allah. Hadza utawi iki iku siratun dalan mustaqimun kang jejeg. Tapi nggih ngoten, Nabi direwangi ngono malah carane nangkep iku malah kafir. Kulon gak ada cerita foto ya, ini kisah nyata. Jadi mbahnya istri saya itu Mbah Khalil itu gurunya Ki Hamid Pasuruan. Makanya ini kulo kak, kulo sering dungo karo Romanto dan santri kulo teng mriki. Kulo nu kepengen jadi wong soleh pas-pasan. Jadi kulo pun transaksi ke pangeran. Kulo pengen jadi wong soleh pas-pasan. Jadi ya seneng aja setengah digunjing sithik-sithik, di kasus sithik-sithik. Kita luwih aman tauhid ku karo Romanto. Ki Hamid kan ndak adilnya orang masyarakat gitu. Nabi Isa itu dikai mujizat yang spektakuler. Ini ku dolanan manuk disebul jadi manuk tenang. Wong mati disebul iso urip. Malah jadi tragedi dianggap pangeran. Muhammad Pasuruan ngoten, mungkin sampai nanti pikirkan Muhammad Pasuruan kan terkenal wali gitu. Beliau saat soleh itu kan ya karena takwa ning Allah. Beliau di tradisi kesali aja karena takwa kepada Allah. Tapi karena tradisi masyarakat kita, terus beliau dikultuskan. Kita berdoa merasa mandi kalau lewat beliau. Paham ya? Tabarruk merasa mandi kalau lewat beliau. Kulo nu kan keluarganya ya. Jadi Ki Hamid Pasuruan itu sepupunya mbah saya. Jadi saya ada punya mbah. Itu misanane Mbah Hamid Pasuruan. Nah, kebetulan istri kulo niku putune Mbah Khalil Sidogiri. Mbah Hamid nate ngaji. Neng keluarga kiai itu wonten cerita ngeten iki kisah nyata. Walhasil ketika puncak hebatnya Mbah Hamid Pasuruan nate sowan Mbah Khalil. Guru. Ya mana cara artine gampang itu. Kalau soleh-soleh kula piyambak tangguh takwa ning Allah malah jadi pangeran. Jadi ini dia nyesal. Paham ya? Nah ulama aja waras ya terus Mbah Hamid Pasuruan nyesal dengan Romanto. Kita ini kan seelek-elek Romanto, seelek-elek bah. Saat kita sholat itu ya kepengen taqarrub ilallah. Saat pulang ngalim kepengen taqarrub ilallah. Tapi gara-gara ngalim soleh terus dikultuskan, dimitoskan. Kan roto-roto nih, kiai sing ning puncak itu ngambil sikap gak simpati. Ini kalau dudono sirine. Mbah Dimyati Pandeglang, ngono tamu ratu dipethuki ya sini saya. Karena memang takut dikul. Jadi gampangane iku Romanto luwe apik ngecewakno ning penggemar hari timbang nuruti terus dadi dukun. Lha iku dadi kitab mbok turuti ya dukun Romanto. Wong sugih teko jare ben dagangane laris. Wong kere sing jelas wong utang mesti teko. Wong utang teko ya. Artine ruwet. Sama takoki, kiai-kiai top Romanto sing alim alama sing rata-rata gawe sikap gak pati simpati. Ku nek dituruti repot. Paham ya? Akhirnya terjadi kultus. Iku kayak malah wingi ono sirik itu tadi. Kayak Nabi Isa itu. Itu kuat. Zaman itu Pak Hasan Iroki, saya itu sempat sowan sama Ki Hasan Iroki. Itu orang alim alama. Ya gitu, kalau ada orang minta doa malah marah. Dungo dhewe nang omah. Mboten yai kula sekali donga jenengan ngene. Mandi kowe donga nang omah, nah aku ngekek donga ora ikhlas. Oh intine itu ngecewakno mbek ya karena dalam banyak hal ngaruh mantu. Mungkin nak kula jenengan ya saya elek-elek lek Lukman jenengan kan ngerti tauhid ya. Tapi kalau insan masyarakat ngaruh mantu wong Islam wong sugih tobat anyaran lho biasane ya. Wong taklukan-taklukan lho. Ayo. Jadi jelas wong kasus ini repot. Jadi ini kalau cerita mawon. Jadi memang Mungkin gitu. Jadi mungkin memang terus pilihan tiang-tiang alim wonten sing boten simpatik itu mungkin. Tapi ora usah dinut wong kowe ora ngalim, ora usah ngono, wong kasusnya akeh. Jadi kita ora usah anu, ora usah ngono digosipno macam-macam. Dadi aku wedi dikultusno, mulane boleh gawe ora usah ngono, semua ora pati percaya. Tapi justru itu sampean pede, oh, hikmahnya akeh tau wong ora pati percaya, akhirnya tau kita do selamat. Malah keren kan. Jadi malah hebat kan. Anggap aja ngoten ngoten. Tapi tenan aja cerita-cerita seputar kewilayahan. Nah, Mbah Hasyim Asy'ari lucu meneh cerita-cerita. Jadi beliau itu nak Besari. Ini ngomong nih santri ini, kok nang ngene tok. Itu diulang-ulang. Sampai jadi silsilah ning ngene kalangan wong alim-alim. Mbah Hasyim Asy'ari sering sambat, engko nang ngene tok. Nanti tok gini saja. Karena anak wong alim mesti janggal ya. Misalnya kayak kulo nih, kepengen ngapal Al-Quran ya taqarrub ilallah, kepengen ngalim taqarrub. Tapi saat di puncak karir, orang tuh mulai menghormati, salam template kudus. Tetap wonten karo mantep, kekhawatiran jangan-jangan harus diwales ning dunia, paham gitu, Mas? Meskipun gak syukur ya, namanya rahmat kita syukur, tapi kekhawatiran enggak nang segala kesalehan saya harus diwales ning dunia. Nah, Mbah Hasyim bareng Pak Karno hormat, umat hormat di ini malam ini kok nang ini dok. Itu tadi sebenarnya kesalehan yang kita murassoda ilallah, kita anggarkan untuk Allah, kita dedikasikan untuk Allah, sebenarnya orang dunia itu. Nak wong alim jek waras kok Mbah Hasyim itu sadar kok nang ini dok. Nah, kita beneran baru kayak ngalim delok wong gitu hormat aku cakep. Baru kayak ngalim mau, wewe musibah, wong dihormati seneng musibah. Ya karena riskan itu, riskan. Hormati ayu karuan manfaat. Hormati markai markai, hormati tok. Sekuawal Banser, Banser dhewe preman GPK. GPK ini cek macan tampil repot kan. Hormati. Sing digo salam tempel duwe aja kok preman repot. Aku ya dunia ini layang mil kiamah ya masalah ya semuanya mirip-mirip ini. Jadi riskan ya, soleh yang berlebihan. Dan Nabi bisa buatan mirip Pangeran gimana pun. Beliau itu mulai cilik wis aneh. Lahir tanpa bapak, mulai cilik lagi lahir sombong. Bareng ngono beliau itu nggak terlibat unsur uang. Di beliau itu satu-satunya rasul yang nggak punya polemik dengan khalifah. Orang kayak Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Jadi ini gue Romanto, nurani ku cocok. Jadi tipe kaki ku nak Jadi beliau itu gak nekah, mulai mlaku bahkan turu nate tilem tenggene watu. Gue ngenakno bendas luwih dhuwur timbang awak. Nate tilem teng watu man ngrasa dosa, ya Allah. Gara-gara saat tidur pakai bantal batu, kadar bangun saya itu berbeda. Jadi rontok enak watu, sirah rontok luwih dhuwur timbang awak. Niku mawon istighfar gitu, ya Allah, gara-gara kula turu mbek watu, kalau ini Pangeran kurang, saking saking bersihnya Nabi Isa. Itu tidak punya polemik yang nggak ada guncangan jiwa. Misalnya nggak ada perang, nggak revolusi. Nah, Nabi kados Nabi Muhammad kan wonten nih. Misalnya bagaimanapun meskipun umat beliau itu takdik sama beliau, yang namanya perang kan tetap ada wong rondo Roman. Tetap aja makanya Nabi Muhammad mau menangi kata yang munafik. Mereka tetap perang itu menyisakan kejanggalan. Nah, sampai lagi percaya ke Kiai Sembilan kan perang pikir-pikir kan nyawa. Ya enggak? Wis gak usah munafik kita. Ya Nabi Muhammad itu wonten perang. Wonten revolusi. Nabi Musa malah luwih revolusi, beliau itu wong Palestina. Palestina itu harus ini sama Romanto ya. Golongan di Syria, Palestina, Moro Mesir, Afrika. Konvoy. Kere konvoy nglawan Fir'aun sing raja kuat. Mergo penyelametno tawanan Bani Israel. Sampeyan iso bayangno. Perang ngeri sampeyan bayangno tok. Konvoy ini konvoy kere, pasukan kere nglawan pasukan kuat, tapi nyelametno tawanan. Ya nak rembo go tembak, dene ora nggo apa-apa. Gawane tongkat, lah mulane Kiai Jawa paling seneng bakas tongkatnya Nabi Musa, mergo pertama revolusi dene sanggup tongkat. Ning ndi di sebelahnya kok mirip Harry Potter, nggo tongkat nggo sulapan. Tapi Nabi Musa nyen tongkat wis tenan, sebelah laut kering tenan. Tapi Nabi pancen seni. Wah, Nabi paling top pancen Nabi Muhammad. Gak duwe mukjizat yang lucu. Apa Nabi Musa tetep lucu. Tongkat sulap dadi ular lucu. Malah gak ono. Dan akhir tak santri, Gus. Waduh, di mukjizat Nabi Muhammad kok Sayyidur Rasul. Lah mukjizat liyane lucu-lucu. Tongkat sulap dadi wat, dadi apa? Dadi ular lucu dadi ini. Ini Fir'aun lah ngadepi ya lucu, ah sihir. Terus yang tukang sihir Fir'aun ya podo kabel jadi. Tapi intinya ngoten, jadi menyisakan kejanggalan karena perang itu dimanapun menyisakan kejanggalan. Mulane Nabi paling bejo Nabi Isa dikutuskan kayak itu bahkan sekarang. Pengalaman Ansori ketika Nabi Isa, فلما أحس عيسى, semangsane ngrasa sapa Isa Isa. منهم saking Bani Israil ini gampangan ini tiyang Palestina sedanten الكفر ing kufur. قال mongko dawuh sapa Isa من te sapa iku أنصاري iku penolong-penolong ingsun إلى الله maring Allah. Sopo ya sing gelem nulungi aku إلى الله ketika Nabi Isa ngrasa dikafiri lan ape dibunuh. قال dawuh sapa الحواريون نحن أنصار الله. Utawi kita iku penolong-penolongnya Allah. أي أعوان دينه tegese penolong-penolong agamane Allah. وهم أصفياء عيسى iku kelompok pilihane Nabi Isa. Iku أول من آمن به kawitane wong sing iman به kelawan Isa. وكانوا 12 رجلا. Sepanjang Nabi dhisik loro, pengikut mau 12 رجلا. من الحر. وهو البياض الخالص, sangka wong kulit putih. وقيل كانوا قصارين iku tukang penatu, tukang setrika. يحورون الثياب أي يبيضونها. Jadi tukang umbah-umbah. Jadi قصارين cara sakniki tukang tukang penatu, pokoknya tukang cleaning service golongan wong kere-kere. Jadi Nabi jadi sial Kang Romanto ngelawan penguasa. Paham betul? Ngelawan penguasa, di umat mau 12, iku ya wong gebel, gebel gak lor. Jadi Nabi sing lor. Wis kere umatnya kere bisa. Sing dilawan wong kuat. Bener sama kali terus dhuwur. Untung di dolanan manuk iku terus menangan. Gak ada cara ra mujizat wis gak masuk akal. Ngelawan wong kuat, di bola mau 12. 12 رجلا. Ngono wae tukang tukang cleaning service, wae tukang bersih-bersih, wae wong kere ya wong gebel. Sampai ngomong sunnah Pangeran ya, itu kan Nabi Muhammad pertama teng Mekah ini mati mau 70, ngono wae Amar Bilal sudah pun kere-kere. Nah, sebagian mati Bilal malah cek budak wong ditutuki, itu menang aja banyak budak. آمنا iman kita بالله kelawan Allah واشهد lan kula aturi nyekseni panjenengan بأننا مسلمون. ربنا duh Pangeran kita iki kaum Khawari آمنا iman kita بما أنزلت lan apa sing jenengan turunaken واتبعنا lan anut kita الرسول ing rasul. فاكتبنا مع الشاهدين. Mongko kula aturi nulis panjenengan مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله ومكروا lan ge makar sapa Bani Israil. Gene makar eh كفار بني إسرائيل بعيسى. إذ وكلوا ing dalem nalikane pasrah sapa kufar به kelawan Isa من ing wong يقتله kang bakal mateni sapa من ku Isa غيلة hale nyulik. Jadi mulai riyen ku kiat-kiat mateni secara sembunyi tangan itu. Tuh Yahudi mulai dhisik sudah pinter. Jadi dia tuh kalau gedeng orang ya bunuh, tapi mau awake dhewe, ben awake dhewe ya tersangka. Jadi pasrah wong إذ وكلوا به من يقتله غيلة. Wis sewa orang paham karo monto. Itu tradisi makar ya, tradisi nopo lempar batu sembunyi tangan itu tradisi nang Yahudi zaman zaman kuno. Wah intinya Yahudi ku hebat nah, soal bunuh membunuh tanpa tanpa ketok. Jadi zaman itu menapa إذ وكلوا به من يقتله غيلة. Mau pasrah dok, pasrah orang lain supaya bunuh Nabi Isa. ومكر lan ngekei rekayasa sapa Allah wa taala. Sekarang apa ya dia wales mbek rekayasa liya, yaiku بأن ألقى. Gambare arep contoh numibano sapa Allah شبه عيسى. Ing wong sing nyerupani Isa. على من ing atase wong قصد kang nejo sapa من قتله ing mateni Isa. فقتلوه mongko mateni sapa من ه ing شبه عيسى, ora ning Isa, ه ing شبه عيسى. ورفع lan den angkat sapa Isa Isa إلى السماء maring. Niki ini Mbak Munawir khol, tapi adu khol. Kalau aku pengen nekani, ya nekani be kulo, Pak mobil. Ini kulo mau ziarah badhe maghrib. Kulo mulai riyen niku, setiap khol Mbak Munawir ziarah Mbak Munawir, khol Bali ya Bali. Nah pengajiannya ora tau teko. Teko delok sing liwat masih ya. Kulo arep pengajian ya wis ngalim, iku ora urusan sombong ya repot kan dadi ini. Nekani ngopo? Nah jalan-jalan masih ya. Kulo arep pengajian ya ngalim. Malah undangan ora diundang, kemangan juga gak sap. Nah, ini kan repot jadi ini. Kulo nate diceritani ya, guru kulo saking gurune guru. Jadi apa itu duwe seni itu begini karo mantu. Kabeh ulama itu ijma, Allah itu selalu mengulang sejarah. Jadi zaman Nabi Isa AP dibunuh kan wong Bani Israel itu ya menyuruh orang supaya membunuh Nabi Isa. Wes. Iku jenenge makruh. Artinya makruh wong niat mateni kok ora terus terang, ngongkon wong. Iku mau lempar batu sembunyi tangan. Paham? Allah ya duwe kiat lucu meneh. Ana wong digawe kembare Nabi Isa. Akhirnya sing ape mateni ya terahum, intine iku mateni kembarane Isa. Terus sejarah ini diulang zaman Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ku bareng hijrah. Omahe dikepung. Iku pak kemule kan nganggo Sayyidina Ali. Tapi Nabi Sayyidina Ali bejo ora tetep dibunuh. Jadi wong kafir Mekah iku ketoke luwih bodoh. Mau kecewa malah tetep mateni ra sido. Bareng dibuka kok Ali, iki sing ora tak goleki Muhammad Ali. Lah cara Bani Israil tetep dimut. Jadi kabeh cerita Nabi itu diulang. Padha haji nggih ngoten, kabeh ulama iku ijma. Haji iku kuwabe nirokno perilakune keluargane Nabi Ibrahim. Jadi tidak sekedar Ibrahim, keluargane Nabi Ibrahim. Wong sa'i iku perkarane Nabi Sayyidah Sarah. Kelahirno. Ora ana banyu. Jenenge wong wedok kelahiran ana banyu nontang-nantang ngalor ngidul. Terus iku diabekno dadi napa sa? Sa'i. Sa'i iku ngikayahno zaman golek banyu. Balang jumroh nggih ngoten. Ketika Nabi Ibrahim mantep nak ngipi ku minallah kon nyembelih anake. Rata-rata ulama darani Nabi Ismail, cuma sebagian ulama darani Nabi Ishak. Kita iya bener Nabi Ishak itu. Rata-rata nak ulama sing tahqiq ku darani sing disembelih Nabi Ishak. Tapi sing populer di Jawa disembelih Nabi Ismail. Cuman nek komen-komen Nabi Ismail dadi wedhus. Wah, nek bawa rohum pitini makan yaftar. Itu pancen kurang ajar tenan. Santri lah kurang ajar. Contoh paling gampang ngeten. Sampeyan bayangno malaikat, mesti kuda bersayap. Gara-gara cilike kok ora malaikat liwat komik. Iku iftiroke komikus, iftiroke tukang komik tertanam ning atine sampeyan ya. Sampeyan bayangno Kalijaga ora nganggo dengke mboten. Nganggo blangko kan. Gara-gara gambar ning sinetron sampai film begitu. Terus kita yakini. Ini jadi bapak orang di makan. Jadi betapa ya, pengaruh khoyali itu kuat. Mulane cara hikam, kena apa umat Islam tuh gak maju. Mergo antarane akal mbek khoyali kuat khoyali. Ini mau kayak contoh-contoh gitu. Lah intinya walhasil balang ketika Nabi Ibrahim mantep badhe nyembelih Nabi Ismail, anut sing populer mon, apa nyembelih Nabi Ismail. Ini kan digoda setan. Jare setan, cilik baru mat gede mbok sembelih. Pokoke si Nabi Ibrahim mangkel diantemi. Terus diarani balang jumroh. Nah bisa ini wonten ulama kurang ajar dari balang jumroh kurang wajib. Balang jumroh itu kan balangi setan. Nah, saiki sing haji ya setan, setan balangi setan kancane. Itu wonten ulama sing nyindir, itu gak penting balangi setan. Balangi apa dhewe? Apa dhewe setane kajine BDAU. Dan apa di umat? Ada batas dibalangi apa? Haji itu nganggo dana abadi umat, dana korupsi. Apa tersangka melayu umroh, gak repot. Dicekel polisi dari sedang umroh. Pas haji nganggo dana abadi napa? Umat, jadi repot. Jadi wonten ulama nggih guyonan, Bu, balang jeblo itu tidak usah diwajibkan balang tuku ya kan, Mas. Jadi kon wajibno balang awake dhewe. Diangen-angen niku musuh setan, setan balang setan. Ya sesama setan nggak harus saling, nggak saling balang. Sing rukun naik bodoh setane. Wis repot. Jadi cerita-cerita gitu tuh terulang ya, mulai riyen, mulai nubuah riyen. Lah menyangkut munggah teng langit, ini sitok-sitok ceritanya. Terakhir karo mantau, jadi periode boleh rektor Al Azhar berarti zaman Saltut, kula nate maca langsung tulisane Saltut. Nabi Isa diangkat ke langit, niku dadi polemik sing bingungno karo mantau. Maksudnya bingungane lho. Kalau kita meyakini persis Nabi Isa itu diangkat ke langit ya, dan Nabi Isa nggak mati sampai sekarang, itu kita kok mirip Kristen. Penghormatan kita pada Isa akhirnya mirip Kristen, gara-gara terlalu kultus Nabi Isa udah kini langit be Allah. Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin ndak kamu yakini sampai kayak itu. Nak mbok yakini Isa mati biasa-biasa wae, kok umume wong, kok wong Yahudi takhir ning Isa. Itu wong Islam bingung menyangkut akidah. Nah, Mahmud Saltut, rektor Al Azhariyin, itu pendapat ngeten. Mahmud Saltut artinya ini tidak harus sampean ikuti. Saya ulang, tidak harus sampean ikuti. Ini sebagian ulama. Jadi ngeten. Beliau berpendapat ngene. Leman. Nabi Isa itu mati biasa, hanya nggak mati dibunuh orang Yahudi, tapi ya tidak sedramatis diangkat ke langit. Nah soal ono ayat-ayat kan wa inni mutawafika wa rafi'uka ilai ya. Isa kowe iku tak pateni, terus wa rafi'uka ilayya, terus tak angkat menuju aku. Ilayya. Nah, ini kan terus iku menurut Kristen kan berlebihan ya, memang anaknya makanya ditarik bapaknya kan. Nah kita nak meyakini berlebihan, yaitu Nabi Isa spesial mati ini langsung diangkat Allah wa rafi'uka ilai, kan mirip Kristen, paham betul? Mirip Kristen. Tak kula pribadi tenan. Pancen nggih kula bolak-balik matur teng jenengan. Kesalahan terbesar mufasir itu kan ada hafal Quran. Terutama kiai Jawa, rata-rata kan sing alim ora hafal Quran. Sing hafal Quran ora ngalim. Jadi repot teng kiai Jawa kan ngono rumah. Nek sing alim ora hafal Quran, sing hafal Quran ora pati. Nah sampean ngaji Quran deh, apal ngalim, paham lah, paling gak paham. Istilah niku biasa Hermanto. Saya sering debat sama orang-orang alim. Istilah warofiuka ilayya itu memang tidak sesakral diangkat ilayya isine sinten? Sampean tak ngerti ini sitok-sitok wan mikir. Ilayya isine sinten? Allah kan? Inni mutawafika warofiuka ilayya. Nah ilayya isine Allah biasa. Wong Islam biasa matine innalillahi wa inna ilaihi rajiun gitu. Artinya semua kematian itu istilah Allah kembali pada Allah gitu loh. Paham ya? Kita mati biasa pun kan istilah innalillahi wa inna ilaihi. Lah masalahnya sekarang gini loh kalau mau kenapa ilayya kok artinya terus di langit gitu. Ini mengandung dua kelemahan. Satu, seakan-akan Allah di langit. Apa betul kalau ilallah berarti ilas sama wong Allah itu tidak menempat. Lu kan lucu ya. Jadi ilallah kenapa langsung kita artikan ilas sama apa Allah ning langit? Paham Armanto ya? Lah nek padha-padha ilayya iku isine Allah. Kenapa kita-kita yang innalillahi wa inna ilaihi raji'un kok mati ning bumi-bumi dipendem ya? Lah iku dadi masalah-masalah akidah. Mulane sing bener kita meyakini ngeten ya, Nabi Isa iku Rasulullah. Carane kapundhut wa a'lam. Cuma dari Quran Nabi Isa iku ya warafuka ilayya. Diangkat ning langit. Diangkat ning langit terus terjemahane jenengan. Terjemahane sakal-akale komik kaya Kalijaga mbok bayangno nganggo apa? Udeng-udeng blangkon malah. Nah sing wali kan udeng-udeng. Padahal dadi Deddy Mizwar, dadi bayangno deh. Akhire ku banyak khoyali ngoten. Sampeyan lah bayangno prilakune Kalijaga sakwise ndelok film mak kaya sing film itu. Sampeyan bayangno malaikat sing ngetero wedhuse Nabi Ismail lah. Kuda nganggo burak sampeyan bayangno misalnya. Rak jaran nganggo apa? Sayap. Ada dase wah. Ke gambar-gambar sing didol burak kan dase ayu. Awake napa? Jaran, kuda. Jadi gini buat intinya. Jadi khoyali kita itu tinggi sekali ya tentang Isa, tentang Kalijogo, tentang dan sebagainya dan sebagainya. Jadi kalau bulan balen ini, jadi jenenge agama, iku nganggo redaksine Quran. Redaksine Quran diterjemahno persis Indonesia mboten saged. Itu untuk paling gampang ngeten. Jarene saltut. Kata rofi'uka itu kan artinya ngangkat. Itu tidak pernah dipakai Al-Quran untuk yang fisik. Kalau balen balik Armanto. Kata rofu, jadi rasa diterjemah tetap bahasa Arab mawon. Rofu. Jadi kan ngeten. Rofi'ud darajat. Jadi Allah itu tidak pernah menggunakan kata rofu untuk fisik. Jadi dalam bahasa Arab gini itu salah. Rofatul Quran, ya rofatul Quran anil maktab itu salah. Kalau orang Arab kan bilang misalnya natak tuh ada kata. Jadi rofa'a itu lebih ke maknawi. Jadi rata-rata redaksi rofa'a itu lebih ke maknawi. Jadi wow, rofi'ud darajat ngangkat derajat. Apa itu? Tidak ke fisik. Jadi tidak bisa kamu yang fisik misalnya kowe gendong Romanto itu gak iso bahasa Arab rofa'a. Makanya rofi'ud darajat. Ya. Terus rufi'a an ummati al khata wa nisyan. Rufi'a al khata wa nisyan. Semua kesalahan umatku diampuni kan non fisik, nggak kelihatan. Lah wa rafi'uka ilayya itu kan sama seperti itu. Kan tidak berarti secara fisik Isa diangkat keliang-keliang moro. Artinya tidak ada jaminan bahwa faktanya itu Isa keliang-keliang diterbangkan ke langit karena redaksinya pakai rofa'a. Paham ya? Mergo redaksi rofa nggih ngoten. Ya kaya sampean nak ngaji rofa nasab jar rofa kan gak fisik. Satu bentuk i'rob. Jadi terus repot ya. Jadi kita itu ya kita umat Islam di Indonesia terutama memang nggak memahami bahasa Arab. Jadi kita bayangno, nggih bayangno kok masalah Nabi Isa. Nggih sama seperti bolak-balik menyangkut wong munggah ning langit itu mungkin ta ora. Ora mungkin. Nabi Muhammad nak munggah ning langit ngajak Jibril ngono tak notok lawang. Tak tok tok lawang siji lawang loro. Padahal kata sama cara Quran itu tidak sesakral itu. Kadang kata sama ning Quran itu kadang nggih mutlakul hawa. Semua atmosfer yang di luar kita, di atas kita jenenge nggih sama. Ya kados niku karo Romanto juz 13. Iki kula nyontokno Romanto ora krana apa-apa. Dekne sawangane sing hafal Quran jebule padha ora kan repot dadi. Niku lho sing wa matsalu kalimatin niku lho daraba matsalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun fil ardi wa far'uha fis. Jadi Allah itu gawe contoh wit sing suci iku kaya wit, yaiku wit kurma. Sing dimaksud apa wit kurma? Iku asluha tsabitun fil ardi. Terusane ayat wa far'uha fis sama. Cabang-cabange dahane ning gone fis sama. Mosok artine langit. Loh mahfud tak mboten ya udara biasa itu yang mutlakul hawa. Nggih mboten, ini kan bukti asluha tsabitun fil ardi wa far'uha. Artinya enggak sesakral sama langit sing sampean bayangno nggone malaikat. Paham ya, Romanto? Jadi artinya apa, Fud ya? Beberapa istilah Quran itu memang nggak mudah diterjemah ke Indonesia karena misalnya sama langit. Tapi Quran itu pernah pakai kata sama yang artinya nggak harus langit yang ma'wal malaikat itu enggak ya, tadi kata apa? Asluha tsabitun fil ardi wa far'uha bisa. Nah kalau begitu Nabi Isa diangkat ila sama. Makanya repot. Jadi itu tadi tuh, Armanto, yang ini yang kita bicara itu. Kalau kita berlebihan Isa itu diangkat ke langit di sisi Allah itu mirip Kristen sampai. Tapi sampai takhir mirip Yahudi. Padahal pesannya Allah yang umat Nabi kuntum umatan wasatan, tengah-tengah. Ngoten gitu. Jadi mana ini kula ngaji ini tenanan ya. Jadi kudu tengah-tengah. Paham ya? Kudu tengah-tengah. Semuanya ini ngaji kelas ilmiah, jadi ruwet. Jadi sementing istilah wa rafi'uka ilayya ya. Kalau ini cerita ilmiah, itu tidak pendapat saya. Kalau namun cerita ilmiah, jadi menyangkut ilmiah tentang Nabi Isa itu macam-macam. Wa rafi'uka ilayya. Lan sing ngangkat sira ilayya maring sun. Kudu ora kudu fisik lho. Dadi sampean manani paham karo mantu aja bayangno mesti fisik karena itu tadi kata rofa'a sering digunakan malah non fisik. Kaya rafi'ud darajat. Nah, rofa artinya fisik ya malah repot. Berarti kiai kabeh sing Indonesia saiki terbang. Mergo yarfa'illahu alladziina amanu minkum ya malah lara sampean cara ketemu ngalim. Umpama rofa yarfa'u artinya fisik, wah orang kiai lha bisa terbang. Lah piye? Wong Quran jelas yarfa'illahu alladziina amanu minkum. Alamat kiai nek diyarfa. Nggih mboten. Umpama rofa artinya fisik kan alamat kiai kudu wis terbang. Mergo ayate yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jadi yarfa itu tidak harus fisik. Mutahhiru kalan sing nyucakno jenengan minal ladina kafaru. Kowe nak nganggur ngaji terus, mungkin kula nak lunga pramit atau malah paling patang dino. Negarane wong sesuk malah bengkolan. Ono pamite ora isine, ono maksimale. Mutahhiru kalan sing nyucakno sira minal ladina kafaru sange wong sing kafir. Iki luwih sensitif meneh wajah irul ladina tabauka. Iki rumono tenan nggih, Bu. Ini rumono tenan. Ini sensitif kabeh. Mergo kaitane ngeten, nek kowe tenanan mirip Kristen, ora nganggep Nabi Isa hebat mirip Yahudi. Kula baleni malih karo mantu. Dadi nak sampean terlalu kultus mirip Kristen, nak terlalu tahkir mirip Yahudi. Nabi Isa sensitif. Wajah ilul ladina lan aku sing gawe wong akeh ittaba'u kakak anut sapa wong akeh ka ing sira. Faqal ladina kafaru ana ing sandhuwure wong kafir. Jadi janjine Allah iku aku bakal gawe wong sing anut kowe Isa. Iku sak dhuwure wong kafir. Malah ora paham. Esot daku tegese wong sing percaya binubuwatika kelan kenabian Isa minal muslimin wan nasara kan repot. Mulai ngrungokno tenan, lho kowe nek salah sithik iku kafir tenan iki. Carane memahami iki. Faqal ladina kafaru. Isa wong sing anut kuwe yaiku wong Islam ya wong Nasrani. Iku kok posisine fauqal ladzina kafaru, malah bingung sampean. Mergo cara sampean wong Kristen saiki ya wong kafir. Tak baleni malih. Wa ja'ilul ladzina taba'uka fauqal ladzina kafaru. Wong sing anut kuwe jare Imam Suyuti minal muslimin wan nasara. Malah repot ya. Jare Imam Suyuti minal muslimin wan orang-orang sing anut kuwe Isa, yaiku wong Islam mbek wong Nasrani. Iku sak dhuwure wong kafir. Bika kan sira wa hum al ya. Ya kan wong balik kula pun matur, bener kula kan. Dalam hal Nabi Isa, pancen wong Islam mirip wong Kristen. Sing beda mesti tok-tok. Wong Kristen nganti darani Isa iku anak Tuhan. Wong Islam gak gitu. Tapi dari segi Isa bisa terbang. Sekarang di sini Tuhan itu podo wae. Enggak. Umat Islam beda wong Kristen lah. Kalau umat Islam tidak mengatakan Isa itu ibnu Allah, anak Tuhan, wong Kristen darani anak Tuhan. Tapi dari segi saiki Isa itu sekarang di mana cara wong Islam? Eh kan, cara sampean sering ngaji kula. Jujur mawon, perasaan sampean Isa nih. Iya minta Nasrani. Kan, perasaan sampean Isa di mana sekarang? Di langit kan? Eh Nasrani ya. Berarti keluarga Vatikan. Lho kan mas perasaan lho tenan lho iki lho ngaji sampean maca dhewe kan. Eh sodaqu binubuwatika terusane piye? Minal muslimin. Artinya wong Islam tahu di pada Nasrani dalam tentang Isa ya. Mana kalau ngaji surat Baqarah, surat-surat ngarep pusing, Bang. Cara sampean ngalime sak kula malah enak kula nerangno kan gampang terus dadi adu ngalim kan. Dadine gak ngaji kan. Nanti adu ngalim terus iling-ilingan gitu. Mana iku kadang-kadang tak pikir mana nih, kadang Gus Dur ya ono bener ya, artinya kan ono bener ya. Memang mulai dulu Hermanto tentang akidah, wong Islam itu tentang Isa, ini mirip Nasrani. Lah ya rukun. Tak rukun ini zaman pembantaian Nazi. Kalau sering maca sejarah. Nazi rak dibantai kalian yang Yahudi rak dibantai Nazi. Paham ya Hermanto? Wong Yahudi rak dibantai sama Nazi. Iku sing termasuk setuju rak umat Islam. Mergo Islam paling gak ketiga wong Yahudi. Jadi zaman pengusiran Yahudi oleh Nazi, Nazi ya Kristen. Ya wong Islam setuju. Memang pernah lama ada tragedi umat Islam itu koalisinya dengan Nasrani. Sama-sama nanti berita-berita. Ya, saya Arafat tak sering nang Vatikan, paham ya? Mergo di kepentingan bodoh-bodoh anti Yahudi. Niki kalau cerita ilmiah, sampean ra kudu anut kula, kula ora mau cerita ilmiah. Sing jelas niki Imam Suyuti sing ngendikan mboten kula. Jadi sodaqu binubuwatika minal muslimin Nasor. Mulane bener karo mantan nggih kedu ra mirip Vatikan. Mergo nak kedune wong Turki, iku wis mirip Vatikan, dadi repot. Lah nek kedu ning kene tok mirip Yahudi. Dadi mulane sampean kedune kurang sponsor. Kedu Islami. Mergo nak Yahudi ku ning kene tok. Lah Vatikan dadi repot. Saiki nggih pakaian apa mirip-mirip. Kowe klambi takwa, ora iso lho kegiatan klambi takwa klambi Islam. Sampeyan nang delok ning TV rabi-rabi Yahudi Cina. Pakaiannya klambi apa? Klambi takwa. Iya ta, Pak? Resmi pakaiannya Vatikan. Klambi takwa. Cina. Jadi repot terus jadi kita gawe khas iku sangat. Ah, sumpah. Tapi ini ujarin tuh, akhirnya nganggo ilmu sufi apa pirsa hati kita akhirnya jadi jelas tahu ono takbir lha giling-gilingan ilmiah giling-gilingan ilmiah sodaqu binubuwatika minal muslimin nasr gak ngeri minal muslimin nasr. Ya memang itu tadi, jadi dari segi Isa itu anak Tuhan memang kita melawan habis-habisan. Tapi dari segi sekarang Isa itu neng langit itu wong Islam bodoh Nasrani. Ah, Karumanto meyakini Isa ning langit. Walau kemarin modal sarang muni cilik ya. Ning ndi ya Isa ning langit. Karena lah. Nek sampean takok iki para paling alim. Takok. Tapi ora usah kitab iki takok. Mbah. Badhe taklek. Takokan kula niku radi aneh. Sakniki ndak bisa temu. Oh, sekaruan ning Quran diangkat ning langit. Mesti jawab ngoten. Nggih mboten rata-rata. Pede bisa carane jawab pede. Ah, serempet mulai mirip wong Nasrani cara gini. Mulai cilik diulang akidah ahli sunnah, jebule akidahnya mirip wong napa? Nasrani ya sengket. Faqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah. Summa ilayya. Lho kan summa ilayya malih kan. Mongko nuli maring ingsun marji'ukum te bali ira kabeh kan biasa to. Wa rafi'uka ilayya kan biasa. Uga ilayya maksudnya Allah. Isa ya wa rafi'uka ilayya, kita semua. Nggih summa ilayya marji'ukum. Bang karo artinya ada harus sedasat Isa gitu loh, wong biasa takbir ilayya artinya biasa atau orang kembali ke Allah gitu. Tapi kan karena khoyali kita bayang sing berlebihan. Soalnya balik ning gone langit digawa buraq. Gambar kadung ning komik ndase wong wedok wayu awake jar. Jadi khoyali ku repot. Wong fotone Abdul Qadir wong kathah. Nggih Kang Irwanto. Terus fotone Sayyidina Ali nggih. Repot nek khoyali. Padahal wong ijma zaman Sayyidina Ali sih ora ono foto. Ora ono lukisan. Lah lukisan ya ora mungkin. Nek wong umat Islam ngaramno napa? Lukisan. Nggih mboten. Terus yang lukis apa? Ya bapak lukis karena dia. Lagi zaman Sayyidina Ali itu gak ada foto. Mungkin orang lukis bisa, tapi kan keyakinan umat Islam saat itu melukis kan haram. Berarti gambar itu dari mana? Saya nggak pelukis. Lah bener tuh orang. Sing bener gambar itu digambar pelukis. Maksudnya gambar Sayyidina Ali ora ora. Gambarnya bener, maksudnya ono gambare gitu. Wali ora. Mau Islam digo khoyali itu tentang Nabi Isa. Wong Islam nyantri mulai cilik jadi mirip Nasrani. Nasrani. Islam jangan ana takbir. Sadaqu bi nubuwatika minal muslimin wan nasrani. Repot ngono. Summa ilayya mongko nuli maring sun marji'ukum te bali ira kabeh fa ahkum mongko ngukum ingsun bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Fa amal ladina kafaru fa u'adzibuhum adzaban syadidan mongko nyiksa ingsun hum ladina kafaru adzaban syadidan fid dunya wal akhirah. Wa ma lahum lan ora ana kedhe ladina kafaru min nasir. Wa amal ladina amanu lan ana pun wong sing iman. Wa amil sholihat fa yuwaffihim mongko nyuruni sapa ing aladina amanu ujurahum ing ganjarane aladina amanu wa la yuhibbul zalimin. Niki kula waca niki bukti nak mamang kula niku bener riwayat hadis mboten kula. Niki sing versi Imam Suyuti, tapi pakai riwayat yang dhaifah. Kula baleni malih niki pakai riwayat sing lemah, ataupun ndak ada ijma'nya ulama karena ndak ada di Bukhari Muslim. Hanya ndak ada di hadis-hadis sing muktabar. Hadisnya setengah, muktabar itu setengah artinya ya. Cara kiai-kiai nyakang. Ngeten kula waca, ruya itu cara ilmu hadis sing boleh tamridi. Satu segon yang enggak dijamin so. Bang karo mata. Jadi cara ilmu hadis redaksi kok ruya takila itu satu redaksi yang enggak jamin kesohe. Ini pun ilmu nih. Ruya diriwayat nopo ini. Sing termasuk keyakinane Mbah Lukman. Annabuha arsala. Wa intine Isa ning langit yo. Kita sepakat. Mesti keyakinan sampean piye? Iso Isa saiki ning ndi cara keyakinane sampean? Lah bisa yo. Sampeyan gak usah isin, ora apa-apa. Sing akeh nang benang iku gara-gara ruya diriwayatno Pak Allah Ta'ala iku arsala ilai sahabatan. Ngutus sapa wa ta'ala ilai maring Isa sahabatan ing iku. Farofa'at mongko ngangkat apa sahabah ing Isa. Fatalakat mongko jerit-jerit maksudnya gumantungan di iklan Isa sapa umuh wa bakat. Ya, jenenge anake pe diangkat mega boe jerit-jerit kan wa bakat. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Isa laha maring umi iku Sayyidah Maryam. Innal kiamat atas bangunan so ketemu pas kiamat nih kan keren. Bahkan ada juga Lailatul Qadar di Baitul Muqaddas walau salah sunah sanatan wa asyad lan sugeng sapa umuhu ba'da sitas ini nak ing 6 tahun. Jadi Nabi Isa diangkat umur 33 tahun. Si ibuke keloyo mati sausé 6 tahun. Kalau riwayatnya lho, eling-eling waruya. Jadi ruya itu satu redaksi yang enggak jamin sahih. Paham gitu tulis. Jadi ruya itu satu redaksi sing enggak menjamin sahih niku cara ilmu hadis. Nah sing iki warwa. Lah sing sahih warwa syekhon. Niki sahih tapi gak ono cerita munggah langit. Warwa nang riwayatno sapa syekhon di Bukhari Muslim hadis sang ini. Anda satene Isa yan sih. Turun sapa Isa berbesaing parke kiamat. Jadi Nabi Isa turun tangan dakwah sampean parke kiamat. Turun ora kudu ke langit, turun. Enggak. Pak Yai turun tangan. Masa artinya sampean Pak Yai ceblok ke langit terus melok. Lho enggak, lho bahasa turun lah kan. Enggak. Turun ora kudu ke langit kan. Wong bahasa kan ora kudu. Wa yakum lan ngukumi sapa Isa bi syariati Nabi lan syariat Nabi kita. Wa tulan mateni sapa Nabi Isa dajjal ing dajjal hijiran celeng. Bisa tuh mateni celeng sampai dajjal. Wa ksiru lan Ya padha nek kena komen nek jajal gambar wong ireng. Mripate mung sitok, kok pendekar mata satu ya pombek meneh. Mboten repot. Akidah kita kadung mulai cilik maca pombek terus bayangno hukum Gus. Wa sirulan mecah sapa Isa salib ing salib. Wa ulan gugurno sapa Isa al-jizat ing jizat. Wa fi hadis Muslim an saat Isa yang kusum meneng sapa Isa 7 sinin 7 tahun. Jadi berperang ambek Jibril, ambek Dajjal, ambek celek itu terus meneng 7 tahun. Wa fi hadisin dalam hadis inda Abi Daud atau Yalisi iku arba'ina sanatan. Nah, mulane kula bolak-balik. Niki itu tidak ijma. Mulane sebagian hadis niku 7 tahun, sebagian riwayat pinten arba'ina sanatan. Wa yatawaffan terus kapundhut sapa Nabi Isa, wa yusallan disolati sapa ali ngatasi Nabi. Akhirnya ya kapundhut ya disolati. Berarti gak terbang ning langit. Nggih. Jadi mati yang kedua, itu ya mati disolati gak terbang lagi. Jadi kan wa yutawaffa wa yusolla. Ale akhirnya ya kapundhut lan disolati. Ini gak diterbangkan. Ambo ngaji ngalim bareng, anggap aja Nabi bisa terbang ning langit malah aman. Tapi aman piye? Mirip Nasrani aman piye? Gitu. Aman piye? Mirip Katolik sih. Aman hebat. Milih di sampean? Keyakinannya milih Nabi bisa ning langit apa biasa-biasa ya? Enak ndi? Biasa kaya Yahudi, waduh wae. Tadi katim kon mukon madkur iku nasbu maca ingsun ing ma alaika ing atas sira minal ayat sing pira ayat wal dzikril hakim lan dzikir al hakim kang bijak. Salam.